Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bro. Ya, ketemu maning ke, Bro. Balik mancing, Bro, kene-kene, Bro. Nang spot rawa, Bro, ke teleng nake. Nggone serem banget kene, Bro. Iki tapi iwake lumayan akeh, Bro. Tapi ya betok-betok, tapi ya sing penting mancing, Bro. Pokoke ora mancing apa gergisi ndas mumet, Bro. Oke, nang kene meneh, Bro, mancinge, Bro. Wis kaya kowe bae, Bro. Pokoke mancing apa bayanane, cikut kabeh angkut, Bro. Wis kaya kowe, Bro. Lanjut, Bro. Perdana petok, Bro. Oke, nggone kene iki petok ternyata, Bro. Wih, ge. Lumayan gede, Bro, petok, Bro. Oke, lanjut maning, Bro. Ayo, Bro, lah, ge. Nggone telengake. Wih. Nggone kok petok kene, Bro. Striker sing kloro, Bro. Oke, petik tapi ala sik cilik, Bro. Oke. Lumayan tapi, Bro. Lanjut deh, Bro. Oke. Telek nake. Mantep, Bro. Lanjut, Bro. Tambah siji maning ya. Ramon mangan apa, Bro? Ya, kayak Bro. Kene ora mangan ter mau, Bro. Untuk kloro tembene, Bro. Belok kloro. Loro. Ngolah. Mau untuk kene loro, urung nambah ke, Bro, wis eneng setengah jam ya, Bro. Aduh. Ya mbok-mbok nambah mengko lah. Iya, Bro. Wis pote apik lho iki jenenge. Ini, Bro. Mancen nang belakang aku. Wah, bentuk monster, Bro. Monster apa? Ya monster kebakana. Gede, Bro. Iwak apa? Biawak. Waduh, biawak. Wong iwak biawak. Lumayan tapi Bro ngebiawak juga, Bro. Kena di gabali, Bro, dolanan anake, Bro. Brakon blas embok lah. Dimasak mbok keneng juga. Gemuk bang, Bro. Nyambek. Nyambek. Lah namaning pek mancing. Malah guyonan. Apa-apa bener stres lah, Bro. Ya iyalah. Gelengna, Bro. Mangan maning gelengna, Bro. Oke, Bro. Oke, digam ayo, Bro. Wih, iya, Bro. Gedengane, Bro. Wih, alah, Bro. Iwake sing ketelu. Bayi maning, Bro. Ki mancing ket mau, kita ke bayi-bayi, Bro. Tapi lumayan, Bro lah, ke bayi, Bro. Bayi kayak gini beri cempung nape, Bro. Rilis bayi, Bro, ya. Siap-siap. Rilis bayi lah, eman-eman lah. Kon gede di sit. Ngesok men. Anu, Bro. Rilis bayi, Bro. Lanjut maning bayi, Bro. Jod. Pakannya gua apa kuih, Bro? Kurang. Wake kurang. Iya. Kadang-kadangnya soto lah. Waduh. Wonge ini soto berarti. Kadang soto. Pecel barang, Bro. Pakan iwa apa pakan wong. Alas. Pokoknya macam-macam. Mancing. Mancing ya apa bae. Bangke. Lah wong mancing pakane apa, Bro? Sega. Oh, sega. Ora cacing. Wah, koe cacing. Enyong ya segar sayur. Karena soto barang. Kan enak ya? Enak kok. Oh. Rimen mancing pakan cacing. Mewah. Mangan maning, Bro, dereng nek, Bro, tarik ke jeruke. Wis, iya, Bro. Di wis. Tarik, Bro. Petik bro, tengah bro. Wih, lumayan bro, petik maning wis kepapat iki mantan gede, Bro. Iki lumayan gabali angkut deh, Bro, lah. Mana-mana, Bro, ya. Angkut, ya, gede kuwi. Bro, gede, Bro. Tambah siji maning, Bro, ge. Petik, Bro. Ki nggon kaya iki ya, petik. Senengane, Bro.
lah, orang nanya pak lain kayaknya gitu, bro. Nanya pak petek lah. Petek. Is pokoknya mancing bae, bro lah. Lanjut. Keket mau kok, lah kemangan ya. Bebok. Bro, waduh, jangan salah ngomong ya lah, Jan. Biar mangan-mangan. Salam, bro, guys. Tracking papat, mandek, bro, kayaknya, bro, pakai, bro. Guys, lumayan suwe, bro. Mangan-mangan, bro. Waduh, piye ini terusan, kaya. Pindah, bro, ya. Pindah, bro, ya. Pindah, bro, ya. Pindah, bro, ya. Blok kono, kayaknya, kaya. Siup lah, bro, lah. Ini tak bro, panas, bro. Si Angel, mangan, nih. Pindah spot. Pakan bro, bro. Telengna pro kae, telengna kae, telengna kae. Kae, kae, dudut, dudut. Kae telengna pro. Di pro. Tarik, bro, strike, bro. Wui. Setrek maning, bro. Siji kae, bro. Ish. Mantep petik maning, bro. Kae lumayan, bro. Waduh. Rilis bae ya. Rilis bae, rilis bae. Rilis bae lah men akeh, bro, iki, bro. Siap. Ket mau sedeng-sedeng, bro. Rilis bae, bro. Men gede. Lanjut, bro. Pokoke entek nah, bro, iwake, bro. Kita kon wis kumpul, bro. Piye, bro? Ora mending ora. Kowe kae, bro. Panas, bro, wetenge kencot mawi. Eh, ana maning wetenge kencot mancing ora nggawa sangu kuwi. Iwake mau dimasak lho, bro, kan oleh. Hah, cemplungna wisan, bro, dirilis men akeh, bro. Yo, siap lah. Agar balik ke wisu di sini karena bro wisu di sini lah bro yuk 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 wisu di sini wisu di sini lah kameramen lakukan nutup malah ar wisu bro ya kerja nih bae bro kayak bro ini bro kerja nih bae ar wisu nyong ar wisu di sini terus beres malah wisu karban gue jangkrik jangkrik tampot tampot kerja nih bae bae awas aneh ceritanya uang lagi mancing. Kayak bro malah wisu kayak bro ajar bro kerja nih gue arpan minum kayak untuk ini ya hey bro so ya yalah nyong jauh wisu ya kola segera bro banyak bro bro wih besok ini kotor kabeh malah bro lah kepri bro nyong seneng jagung nek ini kayak dintuti wah priwe arep jejek salah dewek aduh bro kayaknya banyak jeru loh bro kayak guys kalian atos bro lah oh. Ya wes kayak gue bro mancing diri ini bro ini dancuk karena kameramen bro aduh mau jejek tiba kayaknya bro lah wes kayak gue bro mancing diri ini bro orang mancing kalau gergisi dasi mumpet bro kayak meriang malah bro wes kayak gue bro assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.